Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah la hawla wa la quwata illa billah amma ma'adu. Sedaya ngelan sesampunnya kulasi awit jumeneng teng mriki, semoga kulalan panjenengan sedaya ngaturaken muji lan syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang mana kulalan panjenengan sedaya saged kumpul atau napi saged menuhi undanganipun sederek Bapak Warnudi lan Ibu Uus sekeluarga di pesta walimatul rasulah. Selawat serta salam nipun semoga kula sanjungaken dumateng junjunganipun Nabi akhir zaman. Iya niku junjunan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng para keluargane, para sahabate lan uga para umat-umate, terutama kulalan sampean-sampean sedaya ingkang seneng lakonipun ajaran agama Islam awit niki sampai benjang mengko ning akhirang zaman. Amin ya robbal alamin. Ingkang pertama kula hormati dumateng Bapak pimpinan Nada Rindu Sri Avista Group sareng para kerunipun, lan ugi malih ingkang hormati dumateng Bapak Kepala Desa sugi mampir lor sareng perangkatnipun, lan boten ketinggalan ingkang kula hormati dumateng Bapak tim keamanan saking pihak kepolisian atanapi saking jajaranan abrinipun, lan ugi malih ingkang kula hormati dumateng para bapak, para ibu, para tamu undangan saking pundi mawon wontenek, batur tangga, batur lan uga sedulur ingkang kula muliakan. Punten ge Bapak Ibu undangan kula atas nama wakil saking Bapak pemangku hajat yaiku badang laksanakan acara temohan. Mun sederenge kula badang laksanakan acara walimatul temoh. Konon jarene wong jaman sengen kuno mah ngebakta pribahasa kula niki. Oh, pribahasane yaiku duta wirana. Duta minawi kengkenan wirana niku pengucap. No niku mun sanes kengkenan kula piambek lan uga mali sanes pengucap kula pribados niki nggih. Ya niku kengkenane Bapak Sahibul Hajat lan ugi mali pengucap nipun sederek Bapak Warnudi lan Ibu Uus sekeluarga. Dados kula atas nami wakil tuan rumah ya niku badhe nyuwun doa lan restu ingkang pangestu kangge doakaken anak anandanipun ingkang nami Salsa Nabila, Salsabila Ramadhani. Nggih, muga-mugi dadosaken anak ingkang solehah. Oh, anak ingkang berbakti dumateng keloron wong tuane lan nugi mali berguna bagi nusa serta bangsa lan agamane lan akur karo tangga batur lan sedulure. Nggih, amin ya robbal alamin. Semoga ahli baris lanang wadon ku manjinge singkulon ya nggih. Oh nggih. Jare bapak dan rumah aja sing nembang Ibu Sri Avista. Lagune Kang Sidin lagune kenapa nih? Oh, lagune pengantin mau baru mawon ya. Dados mengka manjingnya sing kulon. Nggih. Mangka tengetan mana? Dados mangka ahli barise lanang wadon gede cilik tua nom. Ayo kula badhe nglaksanakaken. Mangga mi sumangga. Manjinge sing kulon.
wadon gede cilik ayo mangga sida dilana sumping kembang aye api matur kesuwun aye api pan sing dadi adoh
ngaturaken matur kesuwun sanget nggih dumateng khususe masyarakat ingkang sampun doakaken. Muga-mugi doane panjenengan sedaya katrima nggih. Amin ya robbal alamin. Lan muga-mugi ananda salsaniki dadosaken anak ingkang soleha berguna bagi nusa serta agama lan nurut karo wong tua lorone. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu undangan ingkang kula hormati, kula atas nama wakil saking pemangku hajat, mbok bilih wonten kekurangan lan kekhilafan ingkang sengaja atanampi mboten sengaja, kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.